Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan no. Lelek gur terimakno teleponane yo muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya bolo. Yo piye neh? Nek tra hubunganmu kuwi LDR. Bojomu kuwi kerja, mbah ning luar kota, mbah ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah, sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga, Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dinggo ijab ning KUA. bandane sapa dadak kok nyangoni barang. Terus ade golek eneh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Wong lanang teko sing digoleki kok nunuke lho. Padahal Ayu nini, pinter nini, putih putih nini. anggere nek wong lanang rono Sing digoleki nunuke, Mas. Piye, Lah Mbak kok Lucy? gumun, tapi yo ora apa-apa. Wong selera wong ki ora nek kaya nini ku mau. Aku umpama wong lanang kuwi sing umpama nunuk ku mang luwih cocok aku yo. Sik to. Aku wis akrab karo nuni. Sik aku ki gumon tenan. Nggih. Wis jane ayune ayu, Ayu nini, pinter nini, putih nini. anggere nek wong lanang rono sing digoleki Goleki nunuke. sik to. Sik. Piye, Mas? Kuwi jane nunuke nek apane? Lah, bareng Pak Ji. Mboten ngeten. Bareng kula selidiki, Bu. Selidiki? Oh iya, heeh, selidiki. Heeh. Tibake nunuke kuwi nek tatone yo, Mas. Sik. Ayo to. Gara-gara secuwe omongan tukaran kok sak dalan-dalan masalah emang sepele digawe gede wong wedok kono kene mesti padha wae tangga kere malah diece nek tangga sugih diitung tuyule iki mesti Dengaran men anteng biasanya pola era karu-karuan. Nek aku menang ini iki kadang aku membayangkan ngono iki. Gak sing mbok bayangne iki lho apa? Musik-musik Kebo Giro ngono. Alah pengen rabinah lho. Ya umur-umurku sakmenene wayahe wis rabi pindho. Cangkemmu lho. Lho kok jaran malah ngekek. Wek. Nek sing rondo apa dudana Nyapa? terus suwi ya. Kowe enggak pengen rabi meneh. Wek. Belas ora pengen. Enake lho umur sedelut, rekosone lho sing suwi. Kesel capek. Aku capek. Lah nek ngerti kesel nyapa dadak mbok bayangne barang. Iki saya Uang ki arep gawe story utawa arep gawe status apa wae ngono kuwi ki bebas. Lah kok iso-isone awakmu tersinggung? Lah sing ngongkon tersinggung ki sapa? Kok iso-isone awakmu kuwi lho dadi wong kok baperane ram. Uang ki nek baperan ngono kuwi rasah dolanan HP, mending dolanan gateng ngono ae lho rumangsaku kok TE ram. Nek wis duwe bojo kok HP-ne diprivasi gek bojone nggak oleh ngerti. Arepe ning ndinggen wae HP-ne ra tau kecer mesti digondol rono rene. Arep adus nguyuh ngising ngono kuwi HP-ne ya panggah digawa. Nalika turu HP-ne dikempit. Wis lek sing modelan kaya ngono kuwi kaya-kaya ora beres. Jelas ketero ora jujure. Apa meneh lek bojone tembung nyilih HP-ne kok ora dijilihi wis jelas eneng sing didelikne. Beda nek sing karo pasangan kuwi mau ki jujur utawa per-peran HP-ne arepe digledahi model piye ya monggo kersa.